Itu sedikit review. Nah, sekarang kita akan melanjutkan, salah satunya memunculkan himmah atau semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sa'ilin. Ayyuhal waladu he anak ingsun, ayyuhal waladu he anak ingsun, ij'al dadikno sapa sira al-himmata ing semangat kang gedhe, al-himmata ing semangat kang gedhe fir ruhi ing dalem nata ruh, menata hati, memperbaiki hati ruh. Wal hazimata lan ing kekalahan utawa kekalahan fin nafsi ing dalam hawa nafsu. Itu yang harus. Hei satriku, hei anakku, kata Imam Al-Ghazali, atimu jobon, nafsumu iku tahanan. Wal mauta lan jogo dadino wal mauta lan dadino sapa sira wal mauta ing pati fil badani ono ing dalam awak. Artinya sadarkan kalau kematian itu senantiasa mengintai. Kenapa? Karena faedahnya orang ingat akan kematian, dia akan segera berhenti dari setiap kesalahan ataupun dosa yang sudah dilakukan. Jadi wong sing sering nglakoni kesalahan, nglakoni dosa berarti sik durung eling pati. Makanya Rasulullah itu tidak pernah bangga dari ibadah yang dilakukan oleh orang yang sudah sepuh. Ya wajar, wis sepuh, wis ati mati lek tobat iku pantes. Tapi Rasulullah itu bangga kepada ibadah dan semangat terhadap akhirat yang dilakukan oleh seorang pemuda. Kenapa? Wal mautalan datikno sapa sira ing pati fil badani ing dalam badan. Kenapa? Li anna manzilaka krana sak temene panggonan sira iku al qabru, kuburan. Ingatlah kematian, karena memang tempat kamu itu bukan di dunia ini tapi di alam kubur. Wa ahlul maqabiri utawi pira-pira ahline kuburan iku yang tawiru naka padha ngenteni sapa ahlul maqabir ing sira fi kulli lahzatin ing dalam saben-saben waktu, ing dalam saben-saben lahza itu waktu yang sebentar. Mata kap ing dalam kapan tasilu tumeka sapa sira ilaihim maring ahlul maqabir. Itu yang harus kita jaga. Jadi kita harus membesarkan semangat memperbaiki hati dan memiliki semangat untuk menahan hawa nafsu, dan harus dengan cara bisa dilakukan dengan cara mengingat kepada kematian, karena tempat kita nanti di alam kubur. Iyaka rumeksa sapa sira ing awak sira, summa iyaka nuli rumeksa sapa sira ing awak sira. Wedya takutlah kamu antasila ing yata tumeka sapa sira ilaihim maring ahlil maqabir bila zatin kelawan tanpa saru. Takutlah dirimu ketika kamu pergi ke alam kubur, kamu tidak membawa bekal apapun, karena sesungguhnya di alam kubur yang banyak bermanfaat itu adalah amal kebaikan. Qala tawu sinten Abu Bakrin, sahabat Abu Bakar As-Siddiq kang duweni jejuluk As-Siddiq. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu anda saking niksain Abu Bakar. Hadhil jazatu nyatane dawuh hadhil jazatu utawi ikilah jasad. Iku imma qafasut thairi ana kalane dadi sarange manuk, au istablut dawabi utawa ana kalane dadi gendange rumangkang atau hayawan ternak. Gendange rumangkang, kata Sayyidina Abu Bakar. Tubuhmu itu ada kalanya akan menjadi sarang burung yang berada di tempat yang tinggi, atau ada kalanya menjadi gendangnya hewan. Artinya kalau sarang burung berarti kita akan senantiasa berada di atas yang tinggi, berada di makom atau tempat yang tinggi. Kalau cuman hewan ternak berarti ada di bawah. Itu maksudnya seperti itu. Maksudnya
kita harus mengupayakan pada diri kita mau menempatkan diri kita kelak menjadi hamba-hamba Allah yang terangkat derajatnya, atau menjadi hamba-hamba Allah yang justru tempatnya ada di bawah atau di tempat yang rendah. Karek diusahno, fatafakkar moko mikira sapa sira fi nafsika ing dalam awak sira min ayyihi saking endi-endine panggonan anta utawi sira min ayyihi saking endi-endine panggonan qafasut tayr utawa istablud dawab anta utawi sira, maka kamu mau menempati tempat yang mana? Mau tinggi derajatnya kah, atau kamu mau berada di derajat yang paling bawah? Maka lanjutannya kalimat ingkun talamun onok sapa sira iku minat tuyuri saking golongane manuk al-uluwiyati kang dukur mabure fahina tasma'u moko ing dalem ari kalane krungu sapa sira tinat tobli ing dengungane gendang irji'i ila rabbiki nyatane swara irji'i ila rabbiki irji'i balio maring ingsun Allah irji'i balio sira nafsu ila rabbiki maring pangeran sira nafsu tatayyaru moko mabur apa tuyur so'idan hale munggah ila antak ada fi a'lal buruji ila antak ada tumeka yento bisa lungguh so apa tuyur fi a'lal buruji ing dalam dukure menara fi a'lal burujil jinani ing dalam dukure menare piro-piro surga. Artinya apa? Kalau kita mau terangkat derajatnya, ingatlah ketika engkau dipanggil oleh Allah, kembalilah kamu kepada Tuhanmu, maka Dia pasti akan segera untuk mengambil langkah mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi istilahnya lah ate dicontone ono kalimat Allahu Akbar iku dan leren. Jare pengen panggonan sing dukur, pengen tinggi derajate. Lek isih nutupno iki yo gak apa-apa. Sing penting gak telat. Karena memang sholat itu adalah ibadah yang memiliki waktu muassa, waktu yang dilebarkan. Jadi di dalam waktu sholat itu ono waktu fadilah, ono mahalul rahmah, ada mahalul maghfirah. Jadi zuhur itu dibagi telu. Lek pertama itu waktu utama, yang kedua itu waktu welasi pangeran, sing terakhir itu adalah waktu ampunan Allah. Itu di dalam kitab takrib ada seperti itu. Jadi aku sik durung perlu keutamane pangeran, aku sik butuh rahmati pangeran, berarti rada direnggangi. Tapi jangan dijadikan alasan. Jelas di sini kalimatnya, artinya kalau sampean telat, sampean tetap syukur. Karena si ono waktu rahmati pangeran. Si telat rada mepet, yo tetap syukur oleh si sampean iso nglakoni salat. Karena si ketutan karo waktu maghfirah duduk ditadino alasan aku atin akeh dosane. Sik ngenteni waktu maghfirah gak kaya ngono, Pak. Maksudnya gak kaya ngono. Artinya berbanggalah ketika kita masih bisa diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa melakukan sujud. Iki malah kualik didadino alasan. Ya soalnya teman dulu kan dijadikan alasan. Aku akeh dosane njupuk waktu sing terakhir ae ngono. Kan sing terakhir waktu maghfirah, waktu ampunan iku luput jenenge, cerdase keliwat. Jadi waktu sholat itu semuanya dibagi seperti itu. Kalau maghrib saya tidak tahu, karena sebagian maghrib itu pendapatnya Imam Syafi'i yang qaul jadid, kalau tidak salah. Qaul jadid itu sholat qaul jadid apa qaul qadim itu saya lupa itu. Tapi ada pendapatnya Imam Syafi'i waktu maghrib itu cuma sholat wajib ditambah sholat sunnah 2 rakaat habis waktu maghrib. Tapi itu nggak dipakai, yang dipakai ya sesuai dengan yang ada itu sudah. Artinya sampai terbenamnya mega sampai gelap lah, semua mega sampai hilang masuk waktu isya, itu yang dipakai. Itu ya kama kola. Kenapa
seperti itu. Jadi kalau kita mau terangkat derajatnya, bersegeralah ketika ada panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seharusnya seperti itu. Dan itu sesuai dengan apa yang didawuhkan oleh Rasulullah, kama oleh dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihtazza kumeter apa arsyur rahmani arse zat kang duweni sifat welas asih limauti Sa'd bin Mu'adz krana matine Sa'id bin Mu'adz. Sa'id bin Mu'adz. Jadi kalau orang itu memiliki derajat yang tinggi, ketika dia meninggal pasti bumi ini itu akan bergetar. Salah satu contoh yang didawuhkan oleh Rasulullah yaitu pada saat meninggalnya Sa'id bin Mu'adz, itu gemeter, arsy itu getar dari Rasulullah. Makhluk yang gak ngerti, Pak. Makhluk gak ngerti. Rasulullah sing dawuh, iku lek wong derajate tinggi mung kuwe Gusti Allah. Ya caranya yaitu tadi irji'i ila rabbiki, kan seperti irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Iku lek ancene derajate sampean pengen pengen dukur ning ngarepane Gusti Allah, endang sembadani. Ya lek soro ya wis sing penting ojo sampai ninggal perkara sing ojo sampai nglakoni maksiat. Wal iyadu utawi nyuwun kareksa iku billahi tetep kelawan Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah. Ing kunta lamun ana sapa sira iku minat tawwabi saking bangsane rumangkang, kama qala Allah taala kama kaya oleh dawuh sinten Allah taala hale maha luhur sinten Allah. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Dadi lek diceluk-celuk gak krungu-krungu sampean iku berarti mlebu dek golongane minat tawab, golongane rumangkang sing kudu dikotaki. Jadi seperti apa yang didawuhkan oleh Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika utawi mengkono-mengkono wa iku kal an'ami kaya dene rumangkang, balik hum utawi kaum iku adall luwe soro. Fala takman moko ojo ngrasa aman sapa sira intiqolaka ing oleh bisa pindah sapa sira min zawiyatid dari saking pucuke omah utawa dunya. Maka jangan pernah merasa sampean itu bisa nyaman ketika harus keluar dari dunia. Ilaha wiyatin nari maring jurange neraka. Jadi pastikan kita keluar dari dunia kita sudah banyak mengumpulkan amal-amal yang solehah. Krono ono di akhirat awake dhewe durung mesti, tapi sesuatu yang pasti adalah Allah memberikan jaminan kepada mereka-mereka yang banyak melakukan amal soleh. Waruyalan dan diriwayatake apa annal Hasanah saat temene Syekh Hasan Al-Basri, ya kan, Syekh Hasan Al-Basri rahimahu mugi melasi ing Syekh Hasan Al-Basri sinten Allah taala halim hulu sinten Allah uktia den wenehi syarbatan ing sak seruputan mimmain baridin saking banyu baridin kang adem. Falamma akhadha moko ing dalem arekalane ngalap sapa Hasan Al-Basri al-qadaha ing sak gelas wusya dan pingsan ake sapa alaihi Hasan Al-Basri wasakotolan lugur apa qadah min yadi saking astone Syekh Hasan Al-Basri. Falamma afaqa moko ing dalam arekalane tangi utawa sadar sinten Syekh Hasan Al-Basri qila den kendikake lahu maring Syekh Hasan Al-Basri ma utawi apa iku laka kedue sira ya Aba Sa'idin hai Aba Sa'id. Qala jawab sinten Syekh Hasan Al-Basri zukirtu eling sapa ingsun amniyata ahli nari ing pengarepane ahli neraka hinaya kuluna ing dalam nalikane padha ngucap sapa ahli nar li ahli jannati maring ahli swarga an
afidu alaina minal ma'i au mimma razaqakumullah. An afidu yanto ngesokno sapa sira alaina ing atase kita minal ma'i saking banyu swarga au mimma razaqakum utawa saking perkara razaqakum kang wis paring rezeki ing sira sinten Allahu Allah. Artinya neraka itu adalah sesuatu yang sangat ditakutkan, sampai ketika Syekh Hasan Al-Basri itu diberi rasa atau mencicipi indahnya surga, dia tiba-tiba itu pingsan bukan karena tidak sanggup menikmati nikmatnya air surga, bukan, tapi pingsan karena tidak sanggup melihat penderitaan orang yang ada di alam neraka. Apa mana wingi kan tetep wong iso mlebu surga karena peparinge pangeran. Tapi lek gak duwe amal, dhek kan gak duwe kamar. Karena kamar-kamar sing ana di surga itu diukur dengan kadar amal yang kita lakukan. Jadi rare berarti ana di lawangane. Lah iki lho ceritane Syekh Hasan Al-Basri kan ngombe eling tok guru ketok kan eling iku langsung semaput kan eling kondisine wong sing ana ndek neraka. Artinya peringatan yang ada di sini di dalam kitab ini yang kita baca kali ini itu salah satunya adalah kita harus memiliki semangat kuat untuk menata hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan memiliki semangat kuat untuk menahan hawa nafsu kita menginginkan segala sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan cara itu derajat kita akan diangkat oleh Allah, dan dengan cara itu pula kita akan menjadi orang-orang yang memiliki pangkat di surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi cuman melawan hawa nafsu dan menata hati, yaitu cuman perjuangannya. Lek pengen diangkat derajatnya, yo gedekno atine, perbaiki hati. Lek enggak, yo turuti ae hawa nafsu nih, pengen apa yo wis turuti. Lanjut. Ayyuhal waladuhe anak ingsun, ayyuhal waladuhe anak ingsun, laukana lamun ono opo al ilmu al mujarratu kang murni iku kafian kang cukup laka maring siro, wala tahtajulan ora butuh sopo siro ila amalin siwahu, ila amalin maring ngelakoni amal siwahu kang sakliyane ilmu, lakana yaktine ono opo nidaullahi pendangune Gusti Allah ta'ala hale maha luhur sinten Allah, hal min sa'ilin hal min mustaghfirin hal min naibin iku dha'ian bila faidatin. Nyatane dawuh hal min sa'ilin apa to ana saking wong kang gelem tekon, hal min mustaghfirin apa to ana saking kawulaku sing gelem njaluk ngapura, hal min taibin apa to ana saking kawulaku wong sing gelem taubat iku dha'ian kang sia-sia bila faidatin kelawan tanpa faedah. Hei anakku, kata Imam Al-Ghazali, seandainya kamu tetap mau mengatakan bahwasanya dengan kamu memiliki ilmu saja itu sudah cukup tanpa harus kamu amalkan, maka apa perlunya Allah senantiasa mengatakan dari mana lagi hambaku yang mau meminta kepadaku, padahal minta itu perlu penggawean. Hal min mustaghfirin, apa sih ono teko hambaku sing gelem njaluk ngepuro, masih adakah dari hamba-hambaku yang mau meminta ampun? Padahal proses permintaan ampun itu namanya amal, bukan sekedar ilmu pengetahuan. Hal min taibin, apa to ono, apakah ada di antara hambaku yang mau bertaubat, dan taubat itu ya juga bagian dari amal. Jadi jelas di sini dikatakan bahwasanya ilmu itu tidak cukup kecuali apabila kita amalkan. Ilmu itu tidak akan bermanfaat kalau tidak kita amalkan. Waruyalan dan riwayatake opo anna jamaatan sak temene sak kelompok minas sahabati saking golongane para sahabat ridwanullahi utawi keridhaane Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase sahabat ajmaina halis sakabani zakaru padha eling sapa sahabat Abdullahi ing Abdullah ibni Amr kang dadi putra larange Bapak Amr inda Rasulillahi ana ing dalem sandinge Rasulullah sallallahu kita tambahi rahmat alim sinten Allah alaihi ing atase Abdullah wa sallama lan keselamatan faqala
sallallahu mugi tambahi rahmat ta'zim sinten Allah alaihi ing atase Rasul wa sallama lan mugi nambahi sinten Allah keselamatan ing atase Rasul. Faqala maka nuli ngendika sinten Rasul alaihi muga iku tetep ing atase Rasul as-shalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wa salamu lan keselamatan. Nikmar rajulu saapi-api utawi wong lanang iku huwa yaiku Abdullah lau kana lamun ono sapa Abdullah iku yusalli gelem salat bil laili ing dalem wayah bengi padahal itu sudah Abdullah. Wa qala lan tawu sinten Rasul alaihi muga iku tetep ing atase Rasul as-shalatu ta'i tambahi rahmat ta'zim wa salamu lan keselamatan. Dawu li rajulin maring wong lanang bil ashabi saking sahabate Rasul ya fulan he fulan la tuksir ojo ngekekno sapa sira an-nauma ing turu bil laili ing dalem wayah bengi fa inna kasratan naumi krana sak temene akeh turu bil laili ing dalem wayah bengi itu tada narik sahibahu ing wong kang turu bengi fakiron ing kefakiran yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Yang nomor 2 yang diperingatkan oleh Imam Al-Ghazali kepada santrinya adalah kurangi sing jenenge turu, ilmune amalne turu. Dok kakean turu. Ada 2 pendapat. Kata Gus Baha juga, ya kata Gus Baha juga. Lek melok, sampean kan maca Ratibul Haddad. Yo, lek maca Ratibul Haddad karyanya Imam Ratibul Haddad itu mengatakan di dalam kitab Nashaihuddin ya, wong nganggur karo wong turu iku sesuk dadi lek cara waktu sedina nek surga iku digawe lek cara waktu sedina iku dibagi kotakan dadi 40 kok dadi 24 kotak. Iki dari Syekh Abdullah Ba'li Al-Haddad di dalam kitab Nashaihuddin ya. Uang sesuk itu dibakar ketokno kotak-kotakan itu selama 1 hari. Ini pendapatnya Habib Abdullah Balahadad, bukan saya. Nanti dicek. Ini lek pendapatnya Habib Abdullah Balahadad. Jadi lek api senang menungso ini. Ya. Lek kosong, iku meskipun ono di surga, dia susah. Susah itu karena menyesal kenapa ketika ada di dunia kayak tidak memanfaatkan pekerjaan. Isine sing kosong iki apa? Turu sing gak diniati, ya kan? Mangan gak diniati, itu kosong ya bungku. Itu dia membuat dirinya itu tidak bahagia. Terus lek ketok sing ireng itu berarti isine maksiat, susah. Wong sing siji wae sing kosong ae tenang, lek sing ireng iku susah karena itu jelas adalah dosa. Nah, iku lek pendapatnya Habib Abdullah Ba'li Al-Haddad. Jadi turu itu bukan masuk pada kategori kebaikan. Di sana itu dibagi, ada siddiqin, ada maghrur, ada orang yang tertipu, ada yang mukadzibin, ada orang yang pembohong. Nah, orang yang tidak memanfaatkan waktunya itu masuk pada kategorinya orang yang maghrur, orang yang tertipu dengan kondisi dunia. Kenapa tertipu? Karena tertipu dengan rayuan setan untuk tidak memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Iku lek Habib Abdullah Ba'li Al-Haddad. Lek Syekh Utsyairi lain maneh luwih enteng, Pak. Syekh Utsyairi iku angger sampean iku gak nglakoni maksiat, iku ya bagian teko keapian. Jelas ya? Lek Imam Utsyairi kitabe iku ana kitab jenenge Risalah Utsyairiyah. Saya belum baca itu, karena yang saya kasihkan ke teman-teman itu rata-rata Sulam Taufik, yo karyanya Habaib, Ratibul itu Nashaihuddin yang kayak gitu. Soalnya lek dikai sing Risalah Utsyairiyah kuatir aku, koyo sing mau Mahalul Rahmah, Mahalul Fadilah, Mahalul Rahmah, Mahalul Maghfirah. Sampeyan cukup Mahalul Maghfirah, duduk krono tapi krono males iku gak enak ngono lho. Jadi dikasih yang terbaik dulu, cara lugur kok minimal lugur dek pendapatnya Risalah Utsyairiyah, dek pendapatnya Imam Utsyairi. Nanti aja kaya ngono, aja njupuk sing rendah, sing dukur dhisik. Seru aja nanti. Seru iki jelas. Jadi ini tegas sekali. Makanya Imam Al-Ghazali juga sama, pendapatnya hampir sama dengan pendapatnya Habib Abdullah, bahkan lebih rinci.
jadi dikai sing keras, lelek wong wis keras lagi dikai sing lembut. Oke, itu